asmane Mbah sinten nggih? Mbah Yem. Mbah Yem. Mbah Tukiyem. Mbah Tukiyem nggih. Nggih. Nggih, sakniki umuripun pinten Mbah jenengan, Mbah? Kula wong kula kelahiran nggih taun 1900. 1900 Mbah nggih. Niki jenengan leres Mbah nggih, garwane Pak Karno nggih. Nggih. Nggih kula nggih, garwane Pak Karno. Niku jenengan menikah kali Pak Karno niku tahun pinten Mbah? Tahun 1930. 1930 Mbah nggih. Gadah putra pinten Mbah kali Pak Karno? Gangsal. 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 Jalur kali. Kali tiga istrine kali. Saged disebutke asmane Mbah? Putra-putrane disebutke asmane. Susanto, namine Susanto. Agirin. Nggih. Purwati. Nggih. Samsuri wonten dulu Solo dulu. Nggih. Terus sinten malih? Sampun. Sampun. Turene gangsal, Mbah. Nembe 3 niku. Nggih, Mbah. Awal mula ketemu kalih Pak Karno niku mripun, Mbah? Aku kok wong teng margi. Kula ditakseti jenengan gajah. Kalau orang buatkan baca je pun trip nanti macam trip pun patung gawe tu aku. Lama aku kerja orang keluar ni kita yang biasa buatkan kertas macam buatkan kertas nunggu surau apa-apa. Muatan ke? Ini aku tang pun timbah ketemu ni mbah. Teng keling. Teng keling. Iya. Asing. Nah itu ni aku Pak Sarkowi. Pak Sarkowi keling. Oh, ge. Dengan teng mriki kalih sinten, Mbah? Lah niku anak kula. Oh, niku. Putra teng sing kaping pinten niku, Mbah? Nomor pinten niki, Mbah? Nomor sekawan. Nomor sekawan. Niki anak kula sing kalih Pak Sugini. Oh, nggih. Terus jenengan kok mboten nderek teng Jakarta ta teng pundi ngoten, Mbah? Ya ampun sepo kok. Wangune nggih tumut ta. Nate mriku nggih, Mbah? Nggih. Piye nggih tumut? Teng Medan. Nggih. Nggih. Pundi malih? Milawan. Teng Pangkalan Susu. Nate dijak mriko, Mbah nggih? Nggih. Teng Medan, teng Nggih, teng Pangkalan Susu, teng Irian Barat. Nggih. Asa niki pun sepuh nggih. Nggih. Tapi putrane Mbah, selama Pak Karno nikah kali jenengan gih, niku jenengan kali Pak Karno tinggalnya teng pundi gih. Selama jenengan niku nikah kali Pak Karno, jenengan kali Pak Karno niku tinggalnya teng pundi. Tinggalnya Pak Karno. Tinggalnya Pak Manggun, Karno. Manggun. Manggini Mbah, manggini. Jenengan kali Pak Karno niku pas selama menikah Mbah. Nurut niku gih. Manggini teng Medan, teng Binjai, teng Pangkalan Susu. Oh, tapi jenengan asli mriki, Mbah nggih. Belawan nggih. Jenengan asli mriki? Nggih, sik tesik asli mriki ya. Maksudnya jenengan asli tiang mriki, Mbah? Kula asli Medan. Medan, Mbah. Nggih. Mboten Jawi. Nggih, Medan Belawan. Medan Belawan. Medan Karangtina. Kula kelahiran Medan Karangtina. Tapi dibesarke teng Jepara mriki, Mbah nggih. Nggih.